Sambel terong tahu. Iki jam 3:30 sore, aku langsung prepare gawe lawuh gawe buka. Iki mau buka kulkas ana tahu karo terong ungu iki. Iki nggonku blonjo ge ameh poso kae. Iso kanggo 3 dina. Tak tambahi ndok puyuh ben ya lawe rada akeh iso kena gawe tekan ku sahur barang. Bumbune ya simpel, brambang, bawang, lombok. Iki terongnya tak goreng setengah mateng soalnya aku dimasak meneh. Tapi nek tahune tak goreng mateng soalnya ben ora ajur nek diwolak-walik. Paling nyenengke nek pas numis bumbu ngene iki. Aromane iki wah, sedep mantep wae. Hawane selak pengen maem. Aja lali sesening, uyah, moto, kei gula pasir sithik wae. Wah, masakanku wis mateng, selak pengen maem. Ora krasa tak tinggal adus salin wis adzan magrib. Iki aku buka nggo sego wadang. Dadi sego magicom kae gawe sahur nggo esuk wae. Iki mau karo goreng galantin mbek nugget. Ya iki bukane diawali nganggo banyu bening, soale isih gerah waja aku. Awakmu buka nggawa apa, guys? Ya wis ngono wae. Matur suwun sing pun mampir teng video kula.